Lanjutnya sinten? Genduk Warma. Warman nggih. Monggo, Ya. Warma. Saya mau tamasya berkeliling kota hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan pizza, mereka tak bergoda. Bicara, coba bapak saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki, melihat dengan angin ke kanan dan ke kiri. Lihat becaku lari bagaikan tak berhenti. Beca, jalan hati-hati. Wah, tibane gamelane iso ngiringi lagu anak-anak ya. Oh, masuk apa-apa. Oke, gamelan Nggih saged no, nyobi Mari nyanyi napa? apa? Monggo. Oh. Pada hari Minggu ngene iso. Iso. Utuh sewa. Apa ya enak dagelan sewengi tombok rokok. Oh nganti bojoku iki streaming. Aduh, gagal ngono kuwi. Gagal apa? Heh? Gagal apa? Ora sida-idane gas. Ora apa-apa, jenenge ngerti karo kanca nyambut gawe iki ngono kuwi kok. Pada hari Minggu ku turut ayah ke kota ngono kae. Oh, Nah, Dilman istiqomah. Mewah. Istimewa. Istimewa Oh, ta? istiqomah. Oh, diganti ya ora mau ngomong. Ya. Satu-satu ngene ya. Iso. Oh iya, sepira nada niki? Ya semono kuwi. Satu-satu jangan sabu-sabu. Dua-dua jangan ngisap ganja. Tiga-tiga larangan negara. Satu, dua, tiga juga larangan agama. Saya alon ngono lho. Garap wong tuwa ta, mesakno. Gelem miringi kok. Gelem ora-ora. Ya, Ya. gawe Bu Guru. Nggih, Pak Guru. Ditakoni siapa jenenge, Nduk? Ngono. Warman. Warma ora nggo N. Namanya siapa sayang cintaku? Namanya Adik Warma. Adik Warma. Iya. Rumahnya mana? Rumahnya nggak dibawa. Nggak dibawa. Nggak dibawa, kayak tas aja ya. Ada. Aja wedi karo lek garing iki no, iki Mboten. wis ra nyokot kok. Boten. Ora diuntu soalé. Ora hi. Sik, dan mau lak lek garing niku ngendika nek Heeh. ajeng dados bateh. Heeh. Pengen di Dulur. Oh, pengen Dadi keluarga. dulur. Pengen itu sapa mau no? Nggih. Pengen itu Pengene sapa? kalih kula. Heeh. Lah jenengan duwe napa? Lho. Aku ki apa duwe, Nduk? Iki- Ate kok apa duwe? Apa contone bae apa? Omah. Omah. Duwe. Duwe. Pit motor. Pit motor. Ora iso diitung. Ora iso diitung. Wong aku iki bendina parkir. Walah. Jebule tukang parkir. Arep kok kaya ngapa tetep aku ya ndek rasa tresna karo sliramu. Ayune tumpuk undung. Oneng oneng. Manutur diajeng banget tak mulyane uripmu. Wah. Hus. Sengengesan ora. Nggih, jenengan yosone pinten? Aku lagi 23. 23 kok apus-apus. Yo, terus ge. Sak solae kandes luwes merati. Ayo manut to. Ayo manut to diajeng. Oh, manut. Ya. Arep kaya ngapa bakal iku engko aku tak matur Bapak Kepala Desa. Kok matur kepala desa ki ngopo? Omah-omah nang kene Omah ayem nang tentrem. Ora bakal kowe kekurangan bogo menyang wastra Nduk Cahayu. Ki Ora ngopo apa-apa, kok? Mak. Ngladeni wong tuwa ki tinggal jagungan turu dhewe, Nduk. Nggih. Ora apa-apa. Sak solae kandes luwes merati. Wis, apa omonganmu? Lho, montorku lagi teko. Montore sapa? Tane sapa? Wong liwat. Wong liwate kok. Wong ya jeneng ketoprak iki ora mestine ora realita to. Ya. Lanjut.
gawe sing seming pandulu dawa ngayu marata pondong. Ngene diaji disekseni warga masyarakat ana ing kiringan kidul lan wetan. Awake dhewe bebrayan iki muga-muga iso ayem tentrem, warga masyarakate ana ing kiringan kidul karo wetan iso ayem tentrem, gemah rimpah loh sinau. Rawe rantas, malang putung. Wes. Sik, tak tekok karo ibu-ibu sik. Nah. Bu, kula kalih lek garing cocok mboten? Survei membuktikan. Survei membuktikan. Pripun? Yen buke sik anu jilbab jambon niku ngene semangat ora cocok ora. Aku sing kemropoke mburine Sing iki. endi ta piye? Anu sik jilbab ireng. Jilbab ireng. Ora nyuwara tur. Lah ya kuwi tandane Lah nek iya. ora Ayo cocok. temen Ora nek cocok. adikku wedok tok sampean ya maneman. Ya ngomong niku bojo pepanggungan ngoten. Oh iya. Bojo nyambut gawe. Oh, larang ngono. Niki diaturne napa? Ayo disuwun-suwantene. Iki mau nek pamundutan iki pamundutane musik kabeh iki ngaturke langgam-langgam sik apa sambel kemangi. Nggih, Ndara. Ah niku wae dereng. Nah. Garap Jawi Wetan. Oke, iki mau pundutan saka panjenengane Mas Murdaka. Pak Murdaka. Ya. Nah, sing arep nanggep Mas Hari. Sak rombongan. Ora nganggo gareng. Rak, Lah, muga-muga udan deres. ya aja ngono, Ren. Kowe karo aku ki jare ngene. Tek. Ah iya. Ya muga lancar. Amin. Heeh. Arep nembang apa sayangku cinta? Sambel kemangi. Sambel kemangi. Panjenengan para tamu ingkang kinurmatan wilujeng miyarsaken tetembang salajengipun nggih menika sambil kemaki Sambel kemangi. sambal kemangi ingkang badhe katindakan Mbak Warma. Selamat menikmati Yuk. bersama campur sari SPW. Kok SPW? SPW. SPB. SPD. Oh, SPD ki apa? Sapa bisa teko dhewe-dhewe? Oh iya. Mangga. Majireti. Iya. Ya Mas Kris. Dong, tak dong. Tak dung. Dang ding. Masyarakat, bapak-bapak panitia, Nggih. ben manuk ora mung siji enake. Nah. Ping 3. Ping 3. Nah, pisan Kas. Nah wis. Nah, Tarinan ibu-ibu. melih mboten, Bu? Melih. Meleh. Ya bener ibu-ibu kayak meleh. Ampun ya wis rampung. Jangan asal sambel kemangi mangane bubar nyambut gawe senadyan mung lamun tempe ning sengat
matur nuwun.